Sidora kuat ngampah kok lo. Gustimu ambruk neng dalan. Aku rawis kondo ta. Nek pancen ora kuat temenanan ora sah menyang. Haning yo penemune pate kuwi nek menyang yo yo ora menyang yo dinengke wae. Ayo. Aku yo turu neng dalan iki ngapa kuwi wis. Bathuke menyonyong. Pak gelut pak ya? Wangune iya wangune. Ora ana ambegane kok. Genayen kerengan. Mripate merem kok. Nek kene kok urip. Nggih ngendi nggon dada? Nggon dada kok sing dinceng udu nggon dada. Ayo aneh ta. Nggon mripat merem kok nggon dada mau kok urip. Mbok menawa engko iso kanggo jalaran neling. Mati ya kowe stogok. Kowe ledo. Melu aku malah nglimlaku ngeri-ngeri. Kula niki wong sipate niku ming penderek. Sak tekane wong. Sing duwe wewengkon barisan niku sampeyan. Dadi maju perang lan mboten gumantung panjenengan. Kula niki rak ming kepitung penderek sing ditresnani. Dadi prajurit do perang loyo ming ajeng tenguk-tenguk. Ajeng ada jutusan kula nggih ajeng delok ajeng. Nenek kancane do njaluk bayar melu njaluk. Raya tolong. Aa kok. Nggo tilik nang grujukan 1000 ayo. Grujukan 1000 ki pertapan yang njur ditiliki. Kowe iki njur ora melu, jan ora melu cawe-cawe kok mboten ampun monggo sekecak. Ampun komplit men ajeng nopo. Nyelo-nyelo tak glongsor glongsor ngriku mon. Ambo yo melu mboto-mbotoi ngono dadi men lagu kerengan ki mempeng-mempeng karo ora yo mung karek gumantung sampean. Tak rewangi mbotoi bengak-bengok yo padha karo sing ora. Becik ngaso yo lung. Iya sak kepenake. Dekati wong abdi kinasih. Wong sikute babak menyang njaluk ragat 20.000 arep piye. Ora ngono. Ya aku iki mau kerengan kalian sinten? Wingi sanggeni. Edan apa sampean? Sampean yo wani, wani. Yo hitungane yo kendel temenanan. Wis sanggeni kok diwaneni. Wis sanggeni niku bocahe cilik. Ning niku lembut ngungkuli banyu agal ngungkuli gunung putrane Janaka mongko putune Bathara Brahma. Brahma niku dewa geni panas dek. Nyenggol men mlenteng kok. Nek pun matek temenanan. Ah kaya iju-iju wok. Ora ngandel nggih cobi mangke nek kesenggol. Kok nika nek muring iso dadi geni kok nika wisang geni nika. Kowe aja padha mboto wisanggeni tak coba niku. Iso menang karo aku mbeguru karo dheweke lho ya ora urung ya tenyok temenanan diomongi wong tuwa ngeyel. Pun ngriku ana jeng mangayoni. Ta semono gedene kok. Musuh karo wong semono kalang isini-sini nggih. Yo nggih Ding mang pangan Ding. Boten sak kesuwen tak botahi kudu dipangan dinteke ora mbayare ketek mangane bisa ngene. Thank you.
Ni. Apa, Kang? Kowe kerengan karo buta iki mau soalnya apa? Kuwi bakal bantu Kurawa perjurite Bogodento. Bakal nyirnake para pepunden Ngamarta. Senajan kowe karaku ora melu ana kalemaning perang Brontayuda. Nah yang perlu kuwi kudu disingkirke gedhe dipateni ora urung bakal dadi reget melu campur tangan urusan bab negara sing sejati dudu mestine. Aku mung ora kuat mambu gandane buta Kang Bilanono wis kana mundur kana. Sungut kuat nampani sungutku nyentuh buta ampuh ayo tanding karo aku. Wae gosong wetenge. Long, eh? Wetenge gosong. Wes genane keplenet. Planet setut yora planet setut kok iso gosong angkarang timangi landep e lho aku ki iso ngandake ki wong aku wis tau gosong mergo timang ayo kula aturi enget Gusti Pate kok ketoke krungu glendang-glendeng agene ki sih jepupung. Nek pancen urip tangi ayo males karo aku rasa gledang-gledeng. Sungut meneh kowe. Ketoke mati kok gledang-gledeng. Selamat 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 selamat. Untung ora noleh Kang, nek noleh rak bahaya. Yo awake dhewe aja nganti konangan lho. Wis gek diaturi enget, kula aturi enget Gusti Pate. Kek monggo melajar mau kok krungu glendang-glendeng aku abutane sing nyekangkang kok glendang-glendeng ki nek ora pancen oh ana wong duh mati aku adus keringet aku ya kemringet nganti katas-katas kaya kowe rombongan buta ya. Apa udu? Kowe nek muni udu tak antem, nek muni ho ora. Oh oh. Kowe buta. Nek kowe ngaku buta ora tak kapak-kapake nek ngaku ora tak antem. Buta. Untune ngendi? Buta sukun. Buta ora ndek untu. Kancane mati teturon kudu melu teturon ora teturon tak tembiling kowe ayo teturon karo kuwi buta anakan kuwi melu teturon la wong buta ndrene kok anake dijak ayo teturon nggih yeah. Buta cilik kok melu mrene. Kowe sih bocah kowe ya. Nggih. Wah, anggere kowe tangi aku urung akon tangi, weruh tak tembiling kowe. Mati aku lek lunga ya apa. Sing cilik mengkurep. Anut mawon. Sing dibantali sikil. Lakon apa iki? Kudu linggo, tengok-tengok. Buta cilik kok nek nganti kecetit engko mlaku-mlaku. Ora mlaku antem kowe. Nggih. Balik meneh. Nggih. Karo gerong. Nah, ro nembang. Ra iso, kudu iso. Ora iso tak tempiling kowe. Lor kilir kilir kumpangnya canur gup manruk-manruk karo ngemut gendul lampu-lampu tua kudu ngemut manut mawon karo gedek-gedek pipis ora kebelet ayo kudu pipis yeah.
Ayo cepet. Nggih, nang ngandeng buta sing kuwi. Teng mriki. Hmm. Wah, ora omong kowe. Buta tak kon mati kok omong. Ganggu turu. Wah, anggere aku weruh kowe do tangi ra tak kon antemi. Teles e. Aung kon kowe ki ora ora kaya pipis nang dhuwurku ngono. Lah wong dikon kaya kowe iki. Wulah talah. Woi. Aku togo kok do klek karang nang kono tangi ogo urung ana wong akon lho. Ning urung akon kae mergo silah risi. Tangi Kang. Yo. Senora urus tenan. Antasena kaya tekan kene. Aku mangkel kile darani buta anak Kang. Aku darani anakmu aku. Kowe piye kon mlaku kaya mlaku. Nek ditempiling ora manut. Lek kon gerong barang iki gak ora kulino gerong e kon gerong. Iki mau sapa kok Antasena bocah loro niki ora normal kabeh. Pisang genine nggih. Bocah ora genah, Antasena bocah ora genah. Woi. Aja padha semelang mengko tak tantangane Antasena. Keprang guling mungso bawat nyo bentar mulat risangnya suranggong koro mangsa ing runanggono oh wulah dalah sing jenenge Antasena kowe kowe sopo batik kalo pradekso ojo nangkono wingsang geni bakal tak pateni yo nek iso menang karo aku kena mateni wingsang untal marang sakaremu. Semono Raden Antasena meh sumedya kapupuh ing ayudha. Awit saknyatane Patih Turilaya ing aran Patih Kala Pradeksa Gandarwa ing Langkung Stimandra Guna. Raden Antasena arsa angginaken panguasaning wisa paringipun ingkang Eyang Sang Hyang Baruna. Anyaketi marang Gandarwa. Lidah kawijilaken katempelaken wonten dadaning buta. Wasana saliraning mengsah katon mlosoh andrebabah depani bumi Patih Kala Pradeksa Sirna Margalayu. Oh,
karu-karuang. Lung, apa Kang? Patih kala pradeksa mati awake badan sekujur mlosok kabeh kaya ngono. Kok kaya gegeden geni. Ora nek mbayung mlosok gegeden geni. Nenek uang mloso genah ketiban wiso kaya ngono. Kang, apa nek nggugu aku ayo gek mlayu wae, Kang. Semelang yen didilat onto sena mloso. Ora, kok ndak kon pipis meneh. Mongko ora nedhi yo. Ora nedhi yo kepiye. Nek ora kecekel onto sena kecekel wisang geni ra urung yo men cilaka awake dhewe. Nelusup gerumbul kono wae dadi atur jur kuwi kunarpane pate kala pradeksa kepiye ben kono wae abot kok anek sapi mati terus didol kuwi jane didol nek oleh sing duwe ya kena kok iso ora-ora ya diamuk-amuk ora yo mlayu wae ya ayo Kang.